katon sayek saika kabeh para warga masyarakat dusun Klangsur Desa Ndangka lan ugi paguyuban seni turangga saputra muda ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Raka Mas Arifin. Saya saged saya ngalela tindakipun para warga masyarakat Klangsur mboten kantun para sepuh para aji sepuh ingkang kukuh bakuh padha ing kawruh urip-urip lamune menapa uga rampe sesaji ingkang dipun arak wonten ing dalu punika wonten Gunung Agung ingkang mijil saking jajanan pasar ingkang dipun asta dening para sinuman lamat-lamat sampun katingal lumampah lon-lonan kang pinut iramaning bangsa jroning lumampah mboten kantun tansah memuji mring Gusti. Mugi adi cara wonten ing dalu punika wiwit purwa madya wekasan wasana kalis ing sambe sawus nyotaken wonten ing papan ingkang sampun kasedhiaken tumuli sedaya asahan kasta wonten ing panggenan ingkang sampun dipun samataken para sepuh para disepuh daya sami ngagem busana adat Jawi mertelaken menawi dusun Klangsur tansah anjunjung wontenipun adat Jawi sami ngagem blangkon ing pangajap mugi kita sedaya tansah gamblang sekabehing lelakon sami ngagem beskap inggih saged kawastanan takwa warga masyarakat Klangsur ugi tansah hanuwun mring ngarsaning Gusti samya ngagem jarik parang rusak karaben sampun ngantos gawe rusak ing liyang ana kidung lumaksa wengi Teguh ayu luput ing loro apane Mbah Sur iki Mbah Sur apa ning luput bilai kabeh jin setan batan
hati Sal. Nyantuk. mewah panggawe tunane wong sampun mapan wonten ing papan ingkang sampun kasediaken wujudipun sesaji ingkang kangge hanjang kepi adicara turangga saputra muda saking dukuh langsung desa Dongko nuli para sepuh para aji sepuh samya ngeningaken panca ndriya sajuga ingkang sinidikara namung nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Suci supados pagelaran wonten ing dalu menika kalis ing beda kalis ing sambetara menapa to wujudipun sesaji wonten ingkang kawastanan panjang ilang ingkang wonten isinipun cok bakal panjang sampun nyebutaken dene ilang menika ical Seradyan kita sampun dipun paringi umur panjang sampun ngantos nicalaken bibit kawit cok bakal akal bakal manungsa gesang lair saking ibu lumantar bapa ugi papan panggenan ingkang ringken dalu dipun panggeni ingkang ngedalaken mulu wonten kembang setaman kembang sampun amastani dene setaman wujudipun maneka warni kembang ingkang dados tunggal setaman ugi saged kawastanan sisetana kautaman dene menika wonten Gunung Agung sampun paripurna genya mengsah semedi adicara paguyuban turangga saputra muda saking dukuh langsur desa Dongko Kawiwitan Rono. Arep balik. Tekon buri mas ya ditekane buri buri ngono kaya teman-teman sepuh buri sepuh ingkang derek asesaji kangge ndherekaken uga nampi nyuwun masih pangarsanipun Gusti kangge nyakaparan handlar saking sawanipun jaranan Krishna Kang Muda panitia tolong disebar panitia segenap panitia monggo ya jajan memanis sing sabar-sabar lajeng mugi dadosa sarana sedaya pangeran carwe madya ngantos busana ing mangkinipun. Para sepuh tindak mriki, geser mriki, separuh mriki, separuh mriko. Nggih,
separuh sisih mriki, sing separuh sisih kidul. Ngapunten. Jajare mriki, sepuh mriki kalih sisih mriko. Pangapunten. Nggih. Nggih. Suri kosong. Ya.